Sapa no iki? Enek wong tik cantik men. Piyuh. Wiwit saka pucuk rambut nganti jempol renek gethek cacate. Cantik. Sapa jenengmu no? Inggih Raden, menapa paduka pangling kalian kula? Kula nate ketemu kalian panjenengan. Kalian nyen. Loh, ana ngendi? Wonten kaputren negari Wirata. Kula abdine Dewi Utari. Kula pun Niken Salindri. Matur nuwun. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Selamat pagi Mas Gareng. Selamat pagi juga Dik Petro. Selamat pagi Gong. Pagi Mas Petro. Wis manjing ana ing season 2 patete 9 goro-goro. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa.
Sakrampunge perang Gayeng, sakrampunge perang gagal, dikendoni suasanane. Oh ngono. Kanggo intermezzo. Wah, iya ya Le. Ana tetembungan dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Maknane piye Le? Kowe kabeh sampun dipun tindakaken kanthi bener becik kelawan para warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing dusun tempel ingkang sakmangke dalu sakmangke nun inggih menika sampun kasembadan ngadani wujudipun adicara bersih dusun utawi sedekah bumi. Oh ngono. Dusune dusun tempel Kang Sarta Ndaleman. Dusun tempel Kang Sarta Ndaleman. Buktine wis cetha ngeglo kang tanpa warana. Mas Gareng Dik Bagong. Piye Le, Truk? Piye Mas Petruk? Warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun tempelan Ndaleman wis konsisten anggone ngadani adicara bersih dusun utawi sedekah bumi yang sudah menjadi agenda rutin tiap tahunnya. Acarane mesti gelar kelir nggantung gong ngenekake wayangan. Nggih. Kula saged matur dengan agama, dengan ilmu Kang Sarta, dengan seni dan budaya. Awit kula sampun nyekseni piyambak warga masyarakat mriki menika mboten namung kabudayane ingkang dipun uri-uri Kang Sarta, mboten namung kabudayane ingkang tansah dipun urip-urip, nanging mriki nggih priyayi ingkang agamis, religius. Religius. Wah, hebat. Apa meneh awake dhewe rene wis katimbalan prambah kaping 4. Dadi wis raket supeket ya. Wah, tenan. Wis raket supeket karo warga masyarakat kene wis ora asing meneh, wis kaya kanca ngopi. Ngono. Wis akrab banget, akrab. Tanggale wayangan yo gelem menyesuaikan karo awake dhewe. Oh ngono. Sing penting awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata sing diboyong tetep pilihane awake dhewe Kang Sarta kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Iki lakone request wis pamundutan Banjaran Gatotkaca. Wis sering yo le awake dhewe Banjaran Gatotkaca. Wis sering. Ning yo diwahi sithik-sithik karepen upama padha baksone rasane rada beda sithik. Ayo. Ya ngestoke dawuh le Truk. Ngestu padha kembali ke benang merah warga masyarakat dusun tempel Ndaleman. Wah luar biasa. Ternyatane ya wis pendak taun pisan rapat winginane juga wis aku krungu kabar Kang Sarta entuk nampa dawuh pangandikane para pepunden-pepunden kang lenggah ana ing tempel Kang Sarta Ndaleman. Warga masyarakat kene wis memutuskan untuk pendak tahun dalange ora ganti, dalange tetep terus nganti besok. Nganti besok tetep terus. Lah iya, tetep awake dhewe sing piniji sowan ana kene. Kuwi rapate warga masyarakat tempel Ndaleman mau ya Pak Kasun nalikane ana ing transit, nalikane ana ing pondokan uga wis kepareng dawuh karo awake dhewe. Paring dawuh piye le Truk? Mas Akbar matur nuwun keempat kalinya sampun rawuh dateng mriki sak kanca Astabrata. Sampun rawuh dateng mriki nyuwun dongane mergi warga masyarakat mriki nek mboten jenengan sak kanca Sanggar Seni Astabrata menika momo dalang liyane ditariki yo angel. Oh ngono. Tarikan ora gelem ngetoke ragat. Ya, njaluke awake dhewe. Lah ya, saking semono gedene tresnane para warga masyarakat ana ing laladan tempel Ndaleman karo awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata ya le Truk. Matur nuwun. Insyaallah pertemuan sing kaya bengi iki hebate, pertemuan sing kaya bengi iki gayeng Kang Sarta regenge, ora kandhek,
ana ing taun iki nanging bisa disambung ana ing tahun-tahun berikutnya. Amin amin ya rabbal alamin. Uga ndongake ayo muga warga masyarakat tempel daleman sak perangkate dusun sak perangkate desa kabeh sumrambahe warga masyarakat Patran Rejo. Heeh. Sak rampunge ngenekake adicara bersih dusun tempel daleman warga masyarakate sak perangkate dusun sak pak kasune ayo kabeh pinaringan kesehatan sing diparingi gerah muga-muga enggal pinaringan dangan waras sehat lahir sehat batin amin ya rabbal alamin mergo urip arep ngopo to Truk lah iya arep duwe bondo pirang-pirang duit matumpuk-tumpuk omah magrong-magrong ayo tetumpakan sing apik, tetumpakan sing maneka warna. Heeh. Nek rina wengine uripe tansah diganjar, uripe tansah dikupengi karo penyakit gunane apa? Lah iya. Dadi sing angka 1 sing penting sehat. Fa insyaallah nek sehat awake, sehat batine, sehat pikire, arep nyambut gawe ki ya lancar setelah rezekine iso mlumpuk berkah barokah. Amin. Ya sedongake kabeh sehat ya Gong, kabeh sehat. Sing nonton wayang barang sing mirsani, ayo di luar masyarakat tempel daleman sing kepareng berkah barokah awake dhewe metruk gareng Bagong, ayo. Bengi iki sing di luar masyarakat tempel daleman yo tak dongakne sehat kabeh, ayo. Matur nuwun wis dikancani nganti season gara-gara wis dikancani nganti patet 9, ayo ngancani awake dhewe gambleh nganti jam 2. Heeh. Ki nek ra saka tresnane ora ana, Truk. Nek ra saka pengen nonton hiburan karo tresna karo awake dhewe selaku putra daerah Kabupaten Nganjuk ora ana. Lah iya, matur nuwun, matur nuwun. Mreca kecut sak uni-unine gliyak-gliyak waton kecandak. Atur panglipur Mas Gareng, atur panglipur. Heeh. Pamundutan mau akeh banget sing durung dipinangkani. Lah iya. Ya nek ora iso dipinangkani kabeh ya sok ya Gong. Heeh. Ya sak bisa-bisa penting hiburane kecekel ning lakone ora kececer. Heeh, Mau podang kuning wis diaturke. Ari Sriuning karo Grajakan. Heeh. Durung pamundutan sing lumantar WhatsApp. Oh iya, durung diwaca. Heeh. Mau saking rapet banget, padet banget acara limbukan nganti ora sempat maca-maca pesan WhatsApp. Lah iya, disuwunke pangapura. Suwunke pangapura ora dadi baya pengapa. Heeh, Arep ngaturke apa sik? Sriuning Mustika Tuban karya besar Ki Haji Sukron Suwanda. Heeh, Nganggo bawa, heeh. Maka dipun bawani langkung rumiyin Mas Heru. Heeh, Kanggo ngendhoni swasana kang kenceng. Heeh. Maka Mas. Putri kang Listyeng marani Sri Kuning Mustika Labuh tresna praktek layo duk prangkung bojone Bebila Wiratmaya Iki Mas Jabrik Mas Jabrik Wahyu FMA uga memonitor. Heeh, selalu memonitor lumantar channel YouTube. Maturaken panuwun. Heeh. Sarta seluruh anggota FMA Fan Militan Astabrata yang selalu setia mendukung dan memonitor senadyan lewat YouTube. Ya,
Sugeng lek-lekan ngancani awake dhewe nyambut gawe terus. Ayo. Lajeng Mas. Heeh. Usana Sri Telaske. dadi Matur nuwun. Sing nembang sapa le? Mbak Sri Pasak. Ayo, Mbak Sri Pasak. Ayo. Ngatek sak. Ayo, Jan. Selamat pagi wong ayu. Pagi. Aja. Arep masak kuwi Betari Durga. Jumeneng pelan-pelan ya wong ayu. Karo BC. Buka celuk. Ya alah sopane. Sopan. Alah. Mau bengi pendekan ning terop ngono kok. Kayak sopan. Putri Solo iki. Putri Wonogiri. Wedah. Ya, bojone Wonogiri ya babon Wonogiri saiki. Yo, Sri Uning Mbak Yu. Heeh, buka celuk. Iya. Ora ngantuk to, Sri? Dereng kula tasih semangat. Wah, semangat ya. Nggih. Sesuk ngejob apa ora wong ayu? Mboten benjing honeymoon. Aduh. Nggih. Wis rabi wis pirang-pirang dina kok lagi honeymoon. Lagi kober, Mas. Oh, lagi kober. Urung kober. Bojomu ngene iki jane nek mbok tinggal suwe jane ora betah ya, Sri. Kira betah no, Mas. Oh. Ngono kae tak tekoni Bima kok nyaurine ngene, wis ben tanggapan aku risih digeriseni terus ngono. Nduk ora padha ya. Ya. Katresnane wirat maya tenak pidening Rara Sri Dangdut slow Mas Arya. Sri
Sri? Enak karo kluget-kluget. Iya. Penak gak Sri? Enak ya. Marem ora Sri? Marem karo kleser-kleser ya. Iya. Golane Sri. Alah kok dinyukne lah. Penake Sri. Golamu Sri. Alah yo. Matok kena balung Sri. Sri, jogetmu sak liyane mbok nyukne rek. Bisa aku gur maju mundur. Weh, sekarang apa kok apalane greke nyuk maju. Modele kaya nyah. Nyong lho peken. Ayo. Yo bacotne. Ah. Katresnane wirat iya. Iya. Rumangsa kok oleh sindenok jemotos. Iya. Wis katur. Niki wau sing nyuwun padha karo sing nyuwun podhang kuning. Oh ngono. Wis pamundutan tekan ngisor panggung ki mau wis dititipi karo Kang Roni. Ngono. Saka sapa le? Saka Pak Sabin. Oh ya, Podhang kuning Sri Uning karo ngerajakan Banyuwangi. Oh ngono. Ya sak bisa-bisa le nglegani atine wong akeh. Godhong tela iso gawe lega, menungso sesama menungso kudu iso gawe lega. Lah ya. Sri Wahyuni Pesek sudah tampil. Ya. Tampilan kedua anu wae. Baul. Ya. Baul jumeneng Mbak Aul. Truk. Hoi. Wah, Jian. Selamat pagi wong ayu. Ayo. Selamat pagi.
pagi, Mas Akbar. Tetap semangat toh walaupun sudah 3 hari. Oh, semangat. Ki hari terakhir. Ya. Sesuk brai. Sesuk mbuh nek sampean piye ora? Tanggapan Mboten, ora? libur. Oh, libur besok agendane di Nganjuk atau di Sidoarjo, Mbak Yu? Di Sidoarjo mau spa. Wah, gila. Ngene iki lho, nek bar tanggapan bladek ngene iki lho, cok. Sepa. Ya kudune iki pengerawet-pengerawet yang jenengan sepakne to, Mas. Sepak deh. Piye nek? Sik to, warga masyarakat dusun ki ndak paham, warga masyarakat tempel ngapa lagi mau dalemane ndak paham. Sepa itu apa ngono gak genah. Apa Sepa itu pijat terus luluran gitu loh. Bedane nek karo pijet kesel panggilan kaya ning omah ngono ki bedane apa, Mbak Aul? Nek karo sepa karo pijet biasa ngene bedane apa? Ya nek pijet tok to Mas, dan nek sepake nek lulurane. Oh, dilulur. Dilulur sekujur tubuh. Anggo apa ngono kuwi ngulure? Kanggo lulur. Oh, lulur. Bar diluluri ngono iki terus dipelurut ngono ya. Iya, terus dipeluruti alon-alon. Di apa lulure itu sejenis minyak apa sabun? Sabun sama minyak itu dicampur. Kalau minyak kan bikin anget. Nek sabunnya kan ben lunyu toh, Mas. Minyaknya ben anget. Iya. Sabunnya biar lunyu. Minyaknya apa? Zaitun kuwi. Apa-apa? Apa bulus? Minyak bulus apa? Menjang kula dudoi. Nah, so Nggih, tak nggih. papne minyak bulus sih apa dan manfaat kegunaannya apa untuk kesehatan. Untuk wanita bisa. Bisa. Oh. Biyen kanca wedok ning kuliah-kuliah ya akeh njaluk. Oh Minyak iya bulus. iya. Aku kok tak browsing dhewe lah. Ya, masak bareng minyak bulus. Wadah. Oh jenengan sadean. Jenengan sadean, Mas. Ora dodolane stokku keh. Wo ngono. Iya, iya, iya. Ayo. Nggih, nggih. Gerajakan oke tidak? Oke. Oke, Oke, Ya. Mangga, sudah ready? Ready. Ready. Yo, dadekke Mbak Aulia. Coba kaya ngapa mecah sepiling swasana. Ya. Hey. Gerajakan Banyuwangi
Matur nuwun. Mbak Aulia. Wis ngaturke cara Banyuwangen le. Heeh. Ngerajakan Banyuwangi, heeh. Sok awake dhewe ning Banyuwangi. Ayo. Tanggal 26, heeh. Malah ora usah ngetokne Banyuwangi dan malah. Ora usah. Malah nguyahi segara malah. Lah iya, sing kono rung enek ngono meh didol ning kono. Wah iki lho. Upamane apa, Tru? Sendirewe. Lah, ya bendinane. Bendinane kanca-kanca. Matur nuwun. Iki wis katur kabeh sing permintaan saka niku nuwun inggih wau. Kula nampi dawuh wonten ing pondokan utawi transit lumantar Mas Roni. Nggih menika Pak Sabin ingkang para nyata nggih para warga masyarakat. Pak Sabin menika nggih kalebet warga masyarakat ingkang mapan wonten ing tempel Ndaleman mriki. Wah, ngono ya le. Bersih dusun. Bersih dusun. Jenenge wae wis bersih karo dusun. Sing diresiki aja mung dusune tata lair, aja mung makome, aja mung pundene, aja mung latar-latare, nanging atine para warga masyarakat ana ing tempel Kang Sarta Ndaleman iso melu diresiki. Oh ngono. Agenda rutin tiap tahun bisa kena kinarya kaca benggala introspeksi diri. Mulas harira angrasa wani ngono kae ya. Nek tembunge Jawa. Rumangsani awake dhewe urip ana dusun, urip ana desa, ana kampung. Kuwi tidak bisa hidup sendirian, pasti membutuhkan tangga, kanca kiwa tengen, urip ning dusun ngono kuwi, Tru. Lah iya, mergo menungso kuwi makhluk sosial, selalu membutuhkan bantuan orang lain. Bedaning agama, bedaning pilihan, aja nganti ndadekake regecekan. Karena besok upamane ana sing keseripahan ngono iki sing ngewangi ora pilihan
bupati sing dipilih, lurah sing dipilih, ngono lho. Gubernur sing dipilih. Ning sing ngewangi ya tanggane, balik nyang tanggane dhewe. Mula kudu tetep isa guyub rukun gotong royong samat sinamadan daya dinayan sayek saeka kapti ngono kaya Truk. Heeh. Yo, iki berpacu dalam melodi. Yo. Sinta Widya Palupi. Ayo. Seperti itu. Heeh. Mangga. Hey. La la la. Selamat pagi Dik Sinta Widya Palupi. Selamat pagi Mas Akbar Syahalam. Wah ya, besok ini nanti sudah masuk hari Senin, sudah masuk apa tidak? Liburan Thomas niki. Sampun liburan nggih? Sampun. Berarti niki sing guru-guru bar tanggapan nanti bisa babuk los nggih? Los. Sinta guru, sing ngendang guru. Cus guru. Guru apa? Agama to Mas? Guru apa Mas? Terus pindah. Lah iya. Sing musik apa Dik? Bebas mardika. Apa? Napa Mas? Oh. Apa ki? Judulnya apa tadi ya? Napa? Lali aku. Oh, kaset ya. Oke, monggo Mas Tris aracikno. Ayo, Yang Condro. Yuwang Condro. Ayo. Yo. Hey. Wah. Spesial Asta Brata. Sinta. Wujude tetembangan. Penontone sih ana sih luar biasa. Lah iya. Ki yo ketoke bengi ki yo ora ono ngijeni, Truk. Ning Nganjuk ketoke yo wayang yo bengi ki awake tok ketoke. Heeh. Ning luar biasa penonton ning Nganjuk kuwi penonton dadi nek teruse para senior-senior dalang menika dalang sapa wae ora fanatik. Dadi arep mirsani wayang entah dalange kuwi sapa wae kuwi ibarate wis nggawa sangu saka ngomah. Oh, aku arep nonton dalang A, kuwi sing diarep-arep wis ana. Oh, sangu kuwi maksude ya sing diarep-arep engko nek dalang A mesti cak-cakane iki ngene iki. Oh, dadi ora bakal madak-madake utawa membandingkan boten. Nonton Nganjuk isipan wis pono kabeh. Wis paribasane ben-bengi. Sing dipirsani ora ana liya kejaba mung wayang. Nonton dalang A kuwi mesti nggawa sangu iki. Wo nek nonton dalang B iki cak-cakane ngene wis hafal. Heeh. Mula ora fanatik karo dalang, ora kagetan, ora gumunan. Lah iya. Iya ya Le. Terakhir kari penutup ya disisanke Mbak Yopika karo Mbak Batrisya jumeneng bareng berdua. Yo berdua jumeneng sepati coh. Ya. Asyik Selamat pagi Dik Beatrice-nya. Nggih, selamat pagi Mas Dala. Selamat pagi Nduk Yovika. Nggih, selamat pagi. Wah, apa iki lagunya berdua sing kompak napa yu? Deno Mas Tris.
Nggo penutup ana ing season gara-gara Parsongo. Monggo Mas Tris coba racikno. Mbak Yovika, Kang Sarto, Mbak Beatrice coba kaya ngapa? Dadekke. Yovika dan Beatrice. Yo keripik gedang keripik telo sithik edang waton rata bacutke lakone. Banjaran Gatut Kaca. Aja nganti lakone keri kecicir ya, Truk. Yo tak derekke Mas Petro.